Bodoh khatam. Aku nganti Muharram ngaji hadis. Nah, nganti Muharram wis lagi khatam. Tek pundi? Walikullin ja'alna. Bismillahirrahmanirrahim. Walikullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Ngaji fikih pokoknya juz 5 ini tak niati ngaji fikih. Kemarin juz 1 tauhid, juz 2 3 tarikh, sekarang juz 5 itu ngaji fikih. Walikullin lan hae saben-saben wong minar rijal wan nisa. Setiap orang tak gawe ja'alna gawe sapa ingsun Allah mawaliya ing pro waris. Ae asobatan wis waris asobah taun kang bakal den kei sapa mawali. Jadi setiap orang di luar duwe waris fardu waris sing wajib iku diwaris asobah. Lima banging perkara taroka kang tinggal sapa alwalidani wong tuwa loro wal aqrabunan pira-pira kabeh. Lawaladina uta wong akeh akudat kang akad-akatan kang perjanjian sapa aimanuhum pira-pira sumpah ira kabeh. Fa'atuhum nasibahum. Fa'atuhum mongko ngekeki sira kabeh hum ing alladzina aqadat aimanukum. Kowe ngekeki nasibahum ing bagian-bagiane alladzina aqadat aimanukum. Ai khududahum tegese bagiane alladzina aqadat aimanukum nal miras. Bahwa tinasib asudus sudus. Inna wa ta'ala Allah kana ikona sapa Allah ala kulli syai'in syahida. Ay muttali'an dise ningali. Wa min hulan iku setengah saking sa halukum te tingkah ira kabeh. Wa hadza ta'iki mansukhun bin nasakh bi qoulihi ta'ala kan dewe ta'ala wa ulul arhami ba'dhum ala ba'd. Wa ulul arhami utawi wong sing di faktor rahim. Ba'dhum kute sebagian ulul arhami wa ula luwih berhak dibanding ketimbang sebagian sing liya. Ini kula terangno ya. Dadi cara farok itu di luar waris fardu ini wonten waris asobah. Kados Ibnul Am. Nah niki cerita waladina aqadat aimanukum, orang-orang yang berkomitmen bersama. Jadi tidak faktor dam, tidak faktor nasab. Tapi saling berkawan iku dhisik gak ada warisan, ngene sudut. Jenengan nak ada kanca akrab ya, kanca akrab mergawe napa wong liya. Itu dulu zaman jahiliyah wong liya sing seduluran, niku duwe warisan pinten? Sudus. Terus akhirnya dimansuh di ayat wa ulul arhami ba'dhum wala bi ba'd. Setelah itu tidak ada waris kecuali faktor rahim. Paham ya, kalau baleni ya, pernah ada dalam periode Islam kanca akrab sing seduluran niku duwe warisan, duwe hak waris. Sampeyan akrab mbek sinten ngoten gadah hak waris sudus. Nah, terus sakwise akhir-akhir periode Islam dinasah liyane faktor rahim mboten saged waris. Ini maksudnya wa hadza mansukhun bi qouli wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Diriyen itu orang-orang sing aqadat aimanukum, komitmen bersama, berteman serius niku riyen saling waris. Arijalu te pira-pira wong lanang qawwamuna iku nanggung kabeh alam nisa ing atase wong wadon. Wong lanang nanggung wong wadon bima fadlallah. Bima kelawan sebab perkara fadlah kang ngekeki kelebihan sapa Allah. Ba'dhum sebagiane nas ala ba'dhin ing atas sebagian. Di Allah wajib wong lanang nanggung wong wedok mergo cara Allah wong lanang dianggep duwe keutamaan ngalahno wong wedok. Wa bima lan sebab perkara anfaku kang wis nafakono sapa rijal min amwalihim sanging dunyane rijal. Karena wong lanang dianggap sudah melakukan infak min amwalihim. Jadi syarat qawamun itu syaratnya berhak menguasai itu kalau sudah anfaku min amwalihim. Ya artinya gitu saged diwali nek ora anfaku min amwalihim ora berhak napa? Nguasai. Jadi iso nguasai, iso nundukno wong wedok nak pernah anfaku min amwalihim. Lah solihatu mengko standar solihat, wanita solihat ku sapa? Iku qanitatun, iku berarti wong wedok sing taat, mutiatun. Hafizatun tur njaga kabeh lil ghaibi maring ghaib. Artinya saat bojone ra ono ya njaga dirine nggih njaga donyane. Hafizatun lil ghaibi ay li furujihinna tegese maring versi-versine nisa wa ghairiha lan liyane furus. Fi ghaibati azwajina ing dalem saat ora anane bojone nisa. Bima hafizallah. Bima hafizallah, kelawan standar penjagaane sapa Allah Allah. Jadi maksudnya jogo jogo sesuai standar hifzullah. Misalnya jogo songko ajnabiyah, jogo songko hal-hal sing cara Allah haram. La wallati te wadon takhafuna kang kuwatir sira kabeh nusyuzahunna ing purike lati. Kalau kamu takut istri kamu itu purik, fa'idzuhunna. Fa'idzu moko nasihati sira hunna ing lati. E fakhawwifuhunna wa. Mongko nguwatirno sira kabeh hunna ing lati. Wedek-wedekno sira hunna ing lati Allah kae Allah. Mesti aja oleh wedi kuwe, tetep kon wedi Allah. Dina wong wedok wani sing lanang iku melanggar hukumnya Allah. Jadi aja diweden-wedeni mbek sampean, sampean tak wedi. Artinya Kenapa ya tahu? Ya. Wong wani. Awali. Dikelen. Kulo niku itu, saya itu tidak bisa menerima suami kok Pak Ahmadun ditanggung itu tidak bisa. Iku aku tidak bisa memaafkan. Wong sak ngalime kula Kang Romanto, iku sadar betul nek Quran wahyu wa. Itu tenan, menurut santri legal itu dosa tenan. Kulo sangat yakin tuh, nak Quran wahyu wa. Ane saya tidak bisa menerima hukum adat, tidak bisa kayak jadi santri tambah ngalim, tambah bayangno di rumah wong wedok, tambah santri bayangno di rumah mertua, tidak bisa. Kita anggap orang ngergani Allah. Itu kulo niku ainul yakin, nak Quran wahyu wa. Sehingga ketika Allah ngendikan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala wa ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min am. Kulo serius betul. Saya itu tidak bisa. Wong guru kula tak tentang. Kula riyen nate dipek mantu wong sugih. Kowe sampean kan enak, kula tentang. Kula nu gak punya nyali, artinya nuruti hukum adat wong alim di rumah mertua mboten kuat ngono. Malah bisa tenan lho Pengeran. Entek wae isine kula entek. Iman mukmin ku. Mergo kula sangat yakin nek Quran napa? Wahyu. Kula nggih ngami, wa bil walidaini sana saya yakin betul. Birrul walidain itu wajib. Jadi saya tidak main-main ini. Jadi karena itu wahyu. Kula biasa sama santri pamit. Wis ora kula riyen dadi kiai gedhe lah sampean ngoten. Santri kok pamit pantore nglumat wong tuwa ora rino ora wedi detik itu juga tak izino. Marah pamit lah tak izini timbang pamit jebule ape ngrumat duit atau ora usah pamit ngrumat wong tuwa. Lah kelemahannya pondok salaf itu tadi ya, kesuwan itu tadi didikte oleh hukum adat ya. Jadi satu kultur Islam itu selalu kena hukum adat. Hukum adat itu semacam-macam, termasuk biasa wong wedok di rumah mertua. Dan latihan urip ya sik melok mertua itu jadi hukum adat. Sehingga menghilangkan hukum wah, ya rupane rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya akibatnya ngono, berhubung melanggar hukum wah, tapi dapat kiri. Kemudian itu tantang Pangeran, gak tanggung-tanggung. Bener, tapi sira kiri. Tantang Pangeran, ora tanggung-tanggung. Sing dilanggar ora polisi, Pangeran. Melanggar polisi gak apa-apa, melanggar Pangeran. Ngono kepen dadi wali, tapi istighfar ora ngarep wali nantang Pangeran. Tenan ada hukum wae. Lah dia percaya gak nek wahyu? Banget. Murtad tau. Iya, percaya murtad. Hukum wae iki dolanan. Wallati, kula sangat ainul yakin tak yakin. Kula menyangkut tabligh ngoten karo Manto. Kula menyangkut tabligh fanatik. Jadi umat Islam itu tanggung jawab kita bersama. Jadi sing bodoh. Jadi kula mulai riyen Kang Romanto, mboten pati. Pengen kados Mbah Dimyati badhe gelang Sayyid Muhammad wong alim-alim sing dongok-dongok niku mboten kepengin. Bilala kula niki nate nderek khidmah Zuwi damel Quran, nderek khidmah Mbah Mus damel riyen. Ki Mustofa Bisri zaman bikin panduan akidah di sunnah. Itu yang bikin saya, yang disuruh Mbah Mus itu saya. Makanya akrab lah dengan Mbah Mus, sering telepon-teleponan. Karena cara kula ngeten karo Manto ya, Islam itu ya mulai Islam setengah abangan. Taruh saja ya, kayak santri itu mayoritas kan bapaknya masih belum santri. Dia mondok kena pengaruh kancane. Mulai kok Mustafa, pokoknya sopo, itu mayoritas. Aku kiai ya, itu ngerti. Mayoritas santri itu dari keluarga setengah abangan. Terus sebagian kecil dari keluarga Gus, kan sekolah Mahfud. Sebagian lagi sangka wong taklukan, wong sugih tuh tobat. Jadi macam-macam kan kelompok santri. Dan semuanya umat Islam, mulai sing rong sholat sampai sing sholat sampai. Artinya apa? Kalau kita berbagi tanggung jawab, andaikan kiai itu kan hanya menguasai Islam sing untuk hidayah. Karena dapat hidayah dia mondok. Berarti kiai mau tabligh orang yang Sudah dapat hidayah. Tapi proses hidayah itu sendiri kiai agak melok-melok. Ya di pasar, di jalan-jalan, di mana-mana. Paham karo mantap. Lan jiran pede ae, Ahmad itu pede. Ndak ada apa-apa. Iso wae wali kita setingkat Badim pede mawon karepe Pengeran. Mungkin, cara apa mungkin. Dan saya ada guyon. Saya berani ngomong gini di depan Badim, ngarepe Kanjeng Nabi belum wani. Karena makanya kalau sampean dibaca, tapi bukan berarti kita GR sombong setingkat Badim, artinya mungkin, artinya. Mungkin ya mungkin, artinya kita harus pede bahwa yang kita lakukan sekarang itu rahmat. Ora kok wis ora pati wali, urip ning dalan-dalan malah nyesal. Aku dadi kiai di pondok ono enak. Lho, ridane Allah ukur bae enak. Iso wae ridane Allah وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير. Makanya banyak, Bos, ya, kalau kamu baca kitab-kitab sufi itu kan banyak orang yang dihormati oleh wali-wali top, ternyata dia mau tukang angon kambing. Karena justru dia jadi wong cilik itu potensi ngrumat mboke tinggi. Bareng diteliti, jebule dekne iku ngrumat sapi, ngrumat wedhus, susune iku diombekno ibune. Karena konsekuensi dari besar kan ibu di pasangan pembantu. Nggih mboten. Kula dadi kiai gede, ora mesti maslahat kanggo ibuku. Ke konsekuensi kalau kiai gede, ibuku tak pasaran pembantu kan ngoten. Iso wae berhubung kula kiai cilik bisa bejo kan, karena kiai cilik tak rumat dhewe. Nek kiai gede kan bisa tak pasaran pembantu kan. Berhubung sedengan jadi pembantu, bapaknya jadi sayang kan. Lah, ini orang yang makanya ini kan Pangeran ngendikan رجال apa ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Lah, santri itu markai itu tadi deh, gara-gara ditekdir ndak alim, idola tetap kiai. Kiai ini jadi model Islam. Lagi ini guna-guna aman tahajud ya kepinginnya santri tahajud. Kiai ini dia gede, kepingin gede. Sehingga كيفية التبليغ yaitu tadi ya, kita kan sering diceritani sahabat itu mulai Ammar, Suhaib, Bilal sampai sahabat yang jadi khalifah itu hilang. Kiai jadi satu-satunya model. Padahal tidak, Islam itu tidak begitu gitu. Paham ya? Dan kita harus serius melihat Islam itu ada di Kalimantan, di Sumatera, di pedalaman Irian Jaya, juga Islam ada yang di Eropa. Dan semuanya butuh mubalig, butuh pembimbing, dan mereka punya peran sekali dalam Islam. Tapi kapan kita jadi angkuh, nak orang kok Badim ra kiai, nak orang kok Muhammad Pasuruan ra kiai, nak orang kok Kiai Maimun gak kiai? Kapan? Itu keangkuhan. Mulai Imam Ghazali ketika beliau diidolakan karena alim itu sebenarnya sadar. Kan ada tuh kebenaran minimal yang orang tidak butuh alim itu kan ada. Misalnya kita sholat lima waktu, kita jamaah di masjid, tidak butuh alim pun masih benar. Saya sering ngomong sama Mbah Lukman, wajib بر الوالدين kan nggak butuh alim. Kita sekedar ngaji ngerti kalau بر الوالدين itu wajib. Justru ketika kita memaksakan إلى درجة العالم itu memaksakan. Ya taruh saja ini, mbokmu cara Pengeran uripe kak 5 tahun, gara-gara kowe maksa ngalim nglangkahi 6 tahun, akhirnya mbokmu wis mati. Jadi kowe ngejar fardu kifayah, nglalekno fardu ain. Begitu juga menyangkut nafkah. Kowe mestine iso golek nafkah saiki, golek sok ben-ben sak sempati. Ngerti-ngerti bojomu wis gak simpati. Ngerti-ngerti terjadi adawa wis tahun. Pas wis sugih adawa wis puncak. Adawa ya kebencian orang idolakno. Jadi kita ini sering, jadi kalau ini serius, jadi saya bertanggung jawab di depan Tuhan dengan pendapat ini. Jadi umat Islam, umatnya Nabi itu ada di mana-mana. Mulai tukang pasar, mulai tukang parkir, sampai yang di kampus, sampai yang jabat. Jadi kiai wak nakalan karo mantu. Orang dipaksa model Islam, model kiai. Sementara kiai piyambak, kados Banawi, Kiai Maimun, Kiai Gede, kiai koalisi dengan pejabat, kenal bupati, gubernur. Dan mereka senang kenal bupati, gubernur. Alhamdulillah di departemen mereka ada masjid, ada pengajian. Tapi sementara santri tetap kudu anut model kiai ini. Lah, yang nggak disadari kiai-kiai bahwa model ini ketika muayyan, ketika satu-satunya model, itu melahirkan Islam yang mana-mana. Paham betul? Termasuk itu mau, kenapa banyak Islam jamaah tabligh, Islam Ahmadiyah? Karena memang nggak tersentuh. Kita sudah kadung menutup diri gaya Islam yang begini. Paham ya? Ngerti-ngerti kita ini tidak tersentuh. Ya aku mau ngerti ini Ahmadun Islam ya ala Tegalrejo. Islam ya ala Pak Daim. Sementara teng kampus ya ono masjid, ning departemen kepolisian ya wonten masjid. Bahkan ning rutan, tempat orang-orang di penjara, ya ono masjid. Di rutan juga ada penyuluhan keagamaan, rutan-rutan didatangkan kiai dia pengen narkoba. Paham ya? Bahkan entertainment. TV sing nggone wong blotor-blotor ya ada judul astagfirullah tobat. Paham tuh ya? Dan ceritanya juga mengarah kebenaran. Gambarannya juga wong jahat kalah mbek wong. Tapi kapan kita angkuh? Kok Islam di rumah, contoh Ahmad Jodoh. Padahal Islam berjalan mulai ini entertainment. Paham ya? Bahkan di dunia-dunia yang cara sampean itu gak mungkin non Islam ya. Bang Warmanto, ini kita harus serius, kita harus pede. Jadi kita kesuwen. Mulane angkuhe model Ahmad itu kesuwen. Jadi sing tua mbah soleh tambah angkuh, kita kesuwen. Oleh فلا تزكوا أنفسكم ujub, ujub. Kadang kita ngaji loh. Saat kita ngaji sufi kan tidak oleh ujub, merasa bener dhewe. Itu prakteknya ujub. Ujub, ujub kita udah manusia. Merasa bener dhewe, soleh dhewe, bener ngerti-ngerti kiri dhewe ya sugih bener. Wah, aku syukur tenan, sebulan sama kiri Allah, ben kurang ajar. Alhamdulillah. Kita apa gaya gitu. Malah ujub, malah nyongko, malah ujub. Ya bisa kali dadi wali. Jadi kita kudu yakin ya, kabeh umat Nabi, umati kabeh umat Nabi. Bahkan sing sedurunge iman kuwi umat Nabi. Wong cara Nabi, wong sing ngusir beliau itu mau diberki malaikat di gunung dari Nabi. Dari malaikat Jibril tak berki gunung, man. Ojo. Mungkin bapaknya rung iman, anaknya iman. Jadi sekedar potensi gua anak, jatah anak wae karo Nabi diurungkan. Paham? Iku mergo kita kudune di mental ففروا إلى الله. Jadi mental dasar Islam itu manusia diajak berjalan menuju Tuhan. Itu harus jelas ya. Jadi orang itu harus kita ajak menuju Tuhan. Itu tadi dengan standar minimal ya. Artinya standar minimal itu tadi karo Manto ya. Teng rutan wonten penyuluhan orang anti narkoba. Nanti ning sarkem ya minimal tidak zina. Ya begitu terus, begitu seterusnya. Ning koruptor ya jangan korupsi. Ning gone keluarga yang penting aja selingkuh, aja kekerasan. Standar minimal itu harus kita punyai. Dan yang menyentuh menyentuh per detail Islam, per apa-apa itu enggak. Itu tadi tidak Mbah Dimyati, tidak Kiai Maimun, tidak Mbah Fadl, tidak Kiai besar. Ya kita-kita ini. Jadi itu syukur. Kudu syukur kan. Ya Allah, jenengan ndadekno kula kiai cilik, malah enak Gusti dakwah teng pundi-pundi. Malah enak. Jadi kiai cilik kan enak. Dakwah yo oke, jawaban rodo panas. Malah enak kan. Semua aman kan. Iso wali, mergo ora entuk walesan donya. Dadi kiai gede entuk walesan donya. Ditakon temoni bupati, gubernur, buaya. Kiai cilik mesti wali sampean. Kan gak populer kan. Langsung ibadah itu pangeran kan, gak basa-basi. Malah nyaman. Mulane saya Junaid yang terkenal wali itu kan. Imam Junaid terkenal wali, umatnya banyak ribuan. Itu ketika beliau mati, santrine ngiki ketemu. Ya saya Junaid, engkau orang terhormat begitu, diikuti dari berbagai penjuru. Apa perlakuan Allah pada engkau? Jawab Imam Junaid, wis gak ono gunane kabeh. طاحت من الإشارات, isyarat-isyaratku sing tak ulangno gak ono gunane kabeh. إلا ركيعات ركعتها قبيل الفجر. Kecuali rakaat-rakaat kecil sing tak sujudno pangeran awakku قبيل الفجر, sedurunge fajar. Karena itu waktu kita dialog dengan Allah sendiri. Makanya saya itu tidak bisa lek, menerima ono santri gak tahajud itu tidak bisa nerima. Bukan apa? Ya itu tadi kesuwen. Kita anut hukum adat itu kesuwen. Saya kalau pulang mulang memaksakan rangno enak. Kowe yang memaksakan ngaji. Pokoke urip iku jek manusa iku jek rawan rawan sirik. Dan sebab pangeran empun, sampeyan munajat mbek pangeran, Gusti, jenengan negeri kula nggih ngeten niki, nggih jenengan kudu gelem nyepuro kadung takdir ngeten. Makanya saya itu istighfar kan اللهم أنت ربي خلقتني, terlanjur engkau ciptakan. Nganggo fi'il madhi, terlanjur engkau ciptakan. وأنا عبدك. Saya ini hambamu. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Semampu saya akan berusaha على عهدك sesuai perjanjian engkau. ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. Saya selalu berlindung yang perlakuanku sing elek. Terus أبوء لك بنعمتك علي. Saya selalu kembali engkau dengan nikmatmu. Rupa-rupane iso tobat. Terus وأبوء بذنبي. Tapi saya juga kembali membawa dosa. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Jadi kesetiaan terhadap Tuhan ini harus kita kumandangkan tiap fajar bahwa aku terlanjur engkau ciptakan. Makanya setiap saya salah, kudu jenengan tobati. Kita ndak ya, tahu-tahu kita ini ndak pernah istighfar. Tahu-tahu kok pelaku sejarah kok kiai-kiai. Santri ngalim dari barokah, gak ngalim kualat di ini menangan kok benar. Kudune adil kan, santri ngalim mungkin pinter. Saya itu uteknya apik. Misalnya orang pinter, salah tuanku. Ya, adilnya apa adil ngono. Yang korum. Tapi kan kuatir, teori kan rugi deh. Menang terus. Ngalim baru kayak ini, ra ngalim kuatir nih. Kok penak terus? Harusnya dia kalau sudah bertauhid ya wis ngalim ora urusanku, bodoh ora urusan. Nak urusan tauhid itu koyo kula wis fana. Wis ora pikiran. Kowe ngalim ora urusanku, bodoh ora. Ngaji ora urusanku, ora ngaji ora urusanku, bodoh, bodoh banget. Untuk wong Islam pikiran santrine ngalim to ora kula keliru. Eman tauhid. Kula pede mulang nggih, pokoke nak mulang sing tenanan. Engko Nabi nak mulang sing tenanan. Paham ora paham urusane Pangeran. Jadi kita ini tetap mulai bener Nabi. إنه لا يهون على قلبي إن لم أستغفر الله في اليوم 70 مرة. Atiku iku sumpah, nek ora istighfar ping 70. Misalnya sampean jajal, Mas Pur, sampean istighfar qobailal fajri, sebelum fajar, akan kelihatan betapa dunia itu tidak penting. Misalnya sampean lagi di musuh utawa duwe senengan. Nah, istighfar kan nyaman. Ya Allah, أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي. Saya akan selalu kembali dengan nikmatmu. وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ya karena itu tadi, ya, kita kita ini terlanjur lama ya, bikin diri kita sebagai pusat sejarah. Malah ngendikan Nabi Muhammad, kecelakaan Nabi Isa terlalu bersih. Mulane Nabi Muhammad mau terlalu bersih sampai karena sahabat ngerti kersane Nabi ra terlalu dibersihno. Itu sampai ulama ijma, selain nyifati sidik, amanat, tabligh, fatonah, nyifati al-a'radh al-basyariyah, sisi-sisi kemanusiaan. Itu Nabi butuh kawin. Dia Nabi perang, dia nate kalah. Nah, orang mangan jelek. Karena al-a'radh al-basyariyah ini justru yang menghentikan rububiyah Nabi. Kalau Nabi trauma mbek Nabi Isa. Sampean ki ngoten. Anggapnya Romanto Jabal Rondo. Mergo dia nak terlalu bersih malah lucu. Mergo kiai bertolak nakalan, kok Mustafa Ahmad sing nakalan, ono kiai seneng politik, kiai kok seneng politik. Kiai sepuh rabi nom, kiai kok rabi nom. Jadi wong soleh kok Ahmad malah nakalan. Tapi nek sama istighfar gak iso sampean nakalan. Lah ya, kita kan itu loh, Mas Pur. Sak bodoh-bodohnya Mas Pur, sak bodoh-bodohnya Bah, sak bodoh-bodohnya Ahmad tahu terlanjur di standar kesalehan gitu, yang saya makanya saya ada bosan-bosan ngomong. Bang Romanto, kita ini terlanjur punya standar kesalehan. Rupa-rupanya api kiai gak ora. Api kiai ora rondo, api kiai ora politik. Kita ini terlanjur punya kriteria kesalehan sesuai versi kita. Lah, ironisnya kita terapkan yang liya kan gak terapkan yang gue kan. Sehingga kita gampang, anti orang lain tuh gampang. Kita terlanjur punya standar kesalehan. Misalnya api kiai lah yang palu gak ada, palu gak ada. Sampai ayo mau, kiai ora tau tahajud, kiai amen rokokan lah, kiai amen jagungan. Jadi kita terlanjur punya apa? Standar kesalehan. Dan standar kesalehan ini sing dadekno sampean ngadili wong liya. Kowe wani ngadili kiai jejeran krana apa? Kowe standar kesalehan, kiai kok politik. Begitu juga krungu kiai kok narik syariah. Kiai kok lah asal kembali aja, mesti kiai ora minta apa, pondok diperas, padahal Nabi dhisik ora minta apa. Jadi kita terlanjur banyak punya standar kesalehan ini. Sementara ngira ora rasane. Mana kula nyarano tenan, Kang Romanto ya, apike wong koyo Madun ya, piye kita kiai cilik lah kiai ya mantu kiai. Dia ya secara baik-baik silaturahim sama tokoh-tokoh. Tapi sampean ora usah model santri GR. Niki padha kiai ini monggo musyawarah apik umat. Dadi GR. Mergo kiai nakalan, sampean model santri diceritani terus, ngomong. Kowe nang ruwono. Jadi fair. Ya sami kiai ini monggo mikir umat Nabi bareng-bareng. Sebagai gada amanat Nabi Muhammad dinane gada. Grogi kan gitu, kok iki ono model nama. Tapi tiap ada harus tidak ya, wes ya. Belum tahu ya. Nak wani ya hebat ya. Iku tuane ya. Oh, wani iku tuane santai. Ngerasa didereno. Iku dhewean. Kayak itu, saya itu punya teman Tegal. Pondok Tegal, pondok tauhid. Pondok tauhid itu kan mengajarkan liyane Allah khawatir. Tidak teman bangun, pokoknya gak sopan. Tapi kan, itu kan bangun orang sopan. Ah, bodoh khawatir. Jadi apa model ini? Lagi orang mergo bodoh khawatir, bodoh kiai ya. Beda songol. Dulu ya, pondoknya Gus Andi mantune Gus Fatah ya, pondok tauhid. Memang di situ pondok spesial tauhid, ini bedino diajar nah, liya anak wong khawatir. Soalnya pede. Padha itu. Nah kita gak, ini urusan bodoh-bodoh tanggung jawab nih umat Nabi. Jadi kalau dia gawa amanat Nabi, jenengan betul. Sowan mohon pede, teng kiai sepuh napa teng gus-gus ini. Niki niku Gus jenengan pemimpin, kula nggih pemimpin, nah kula ndek kelebihan ngaten, jenengan ndek kelebihan ngoten. Nah ini musyawarah mimpin umat sepundi. Nah, sampean sing percaya jenengan pinter cocok. Aku kan percaya kula 200 ya. Kiai 200 iki 10 musyawarah, mboten imbang. Nah, berarti sampean sombong ngene jujur. Nah, kita harus jadi harus pakai standar-standar Quran. Jadi memang menyangkut rumah tangga, menyangkut tabligh umat بلغوا عني ولو آية itu harus kita anggap hal-hal serius. Itu sing ngendikan Allah, sing ngendikan Nabi. Nah, kita itu ora, jadi adat itu masya Allah, subhanallah, sempurna dan sama anut adat. Ya. Adat kita repot kan. Iku mau kulo di konco, nakal tapi tak percaya sampai saiki. Misalnya masyarakat itu kan ngenten Hermanto, sama harus mondok ning Ngrukem, Ahmad bin mondok Tegalrejo. Seakan-akan beban agama ini pada orang yang sudah mondok. Iku musola mati salah kiai, masjid mati salah kiai. Nah, cara kula ora. Aku salah Allah dari kancaku. Lumayan, aku wis rapati di salah kita. Maksudnya piye? طلب العلم kan فريضة على كل مسلم. Saat kita sudah طلب العلم berarti kan sudah ada فرض عين yang gugur dari kita karena kita sudah طلب. Lah nek wong awam wis ra طلب العلم ra tanggung jawab ning masjid. Mesti dosane kan loro. Makanya kita ini jangan merasa nggak pede dengan orang awam. Sakjane wong awam sing nyalano masjid biduan mati, salah Rumanto, salah Ahmad. Kita ora usah peduli sama itu. Kita ngrumat masjid atas nama Amrullah. Nah ketika kita ada atas nama Amrullah, ora usah ngrumat masjid. Ojo perkara terdorong orang awam, awam dolim. Ya mereka harusnya akan merasa dosa. Ahmadun itu wis enak jadi muslim, wis muslim sah mergo طلب العلم. Aku muslim sing rapati sah mergo urung طلب العلم. Tapi nek Jawa kan enggak. Semakin kita طلب العلم, semakin semua peristiwa agama dibebankan ke kita. Waktu ini kiai latihan kiai itu bebanan kabeh urusan nanggar TPA sam. Urung kebebanan kultural, mergawe ra pantes, ada titik ra pantes. Jadi ora kewajiban kewajiban tau, kewajiban hukum-hukum kultural. Ada tak kira ra pantes tak jare apa bukan digawe tenang. Lah itu. Nah, itu kan repot. Kan cara kancaku salah masyarakatmu. Aku ya soleh aku. Aku setelah ilmu gitu durung. Tak kira kok bener. Kulo teng ngoten, kulo nanti masyarakat kulo tenan Mas. Anyaran kulo kerja ning Yogyo ya sebagian masyarakat itu. Gus jenengan wong alim kok kerja. Aku wong alim ora ngarah salah. Kowe wong bodoh ora alim, berarti ora nglakoni fardu طلب العلم. Masyarakat itu coba turuti teman-teman bodoh. Paham? واضربوهن فعظوهن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن moko nasihati sira هن ing لاتي واهجروهن lan ngenengo sira هن ing لاتي في المضاجع ing dalem pira-pira tempat turu واضربوهن lan mukula sira هن ing nisa. Dadi nek pas jempure oleh den pukul. Tapi pukul itu maksudnya ضربا kelan mukul غير مبرح kang ora melukai. Jadi ora ya pokoke sanksi lan ضرب sanksi ora kudu dipukul. فإن أطعنكم mongko lamun taat sira. Dadi ضربا arti ini ora mesti mukul sanksi. Soal ضرب مثلا artinya ya misal dadi ora mesti. فإن أطعنكم mongko lamun taat sapa nisa كم ing sira kabeh فلا تبغوا mongko aja goleki sira عليهن ing atase nisa سبيلا ing dalan. إن الله satemene Allah كان ana sapa wa عليا. Iku zat sing agung كبيرا zat sing gedhe. وإن خفتم lamun kuwatir sira kabeh شقاق بينهما ing konflik antarane زوجين. فابعثوا mongko ngutusa sira حكما ing penengah. من أهله saking ahline رجل, ahline sing lanang. وحكما lan penengah من أهلها sing ahline wedok زوجة. Jadi ketika dua suami istri ini sedang retak, itu sing apik nak lagi nang nengah yo sing sitok ya kirim utusan mediator, sing sitok kirim utusan mediator. Jadi kan Pangeran dibakas serius. Kowe musyawarah mbek Pak Daen kan gak pantes. Kowe kirim Romanto sebagai delegasi utusan kemaslahatan. Bojomu kirim sopo? Dua delegasi itu cocokan. Piye piye. Klirune madun. Terus kan barang. Jadi kita pirang tahun. Jadi Quran sampai detail. Lho nggih, tapi Quran bahas kehidupan sampai detail. Mulane iku, Mas Bur, kula sering ngomong ya, Romanto, umpama pondok salaf cara pengajaran Quran kayak ini itu betapa ora jadi jimat ya, Romanto. Jadi Pangeran nganti ngendikan وإن خفتم شقاق بينهما, kalau suami istri sedang konflik. Wong konflik kan arah-arah ngomong. Wis ning wong lagi tukaran malas ngomong. Dia kirim delegasi kan. Jadi Madun ngomong Romanto, bojo ngomong sapa, terus ketemu dua delegasi. Ya kan kawin dhewe. Delegasi ini selingkuh. Eh, kalau gak ae begini. Apa yang malah kayak garu-garuan. Nah, jadi detail, Pangeran bahas aturan itu detail. Jadi ayat ini yang dipakai Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali pernah kirim delegasi ke Muawiyah. Terus Muawiyah takok, "ما هذا الحكم?" Mesti delegasi model apa? Mesti kan gak ono ning Quran. Terus Sayyidina Ali baca ayat ini, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ya هذا يا معاوية أمر زوجة، فكيف بأمر الأمة? Muawiyah, iki mau urusan bojo. Piye iki urusan umat? Mestine luwih butuh حكما من أهله. Paham gak, Romanto? Muawiyah, iki urusan bojo wae Allah ngutus saling kirim delegasi. Apa meneh iki urusan Jadi kudune kan ngono. Mulane kula dosa tenan Ahmadun. Kalau kowe salah paham ning sistem ning jejeran, cek pondok dia. Kowe kirim delegasi. Delegasi dari pondok kita itu mempertanyakan diskusi susah. Kan keren toh. Jadi jelas masalah ya, ojo mau gremang-gremeng, dia kok politik. Dia kok majuno dari larang-larang, iya anak larang. Jelas termantau kirim delegasi. Iku misalnya jejeran kok kirim delegasi iki dagangan kedua. Lah kok delegasi ketemu ning ndi terserah. Kan tapi kan jelas. Transparan. Iya, transparan. Mbak Yasin kirim delegasi kayak ada lele. Dari delegasi lele ketemu kumpul delegasi politik. Jelas musyawarah. Musyawarah gak apa-apa. Jarane balok hati. Nggak balok. Jadi jelas. Lalu di musyawarah no. Jadi misalnya kiai sing wis mapan-mapan secara politik, kiai kok adol roti sini-sini kiai, sini-sini wong. Madun ya padha, kiai kok politik sini-sini kiai, secara ulama mayati. Jadi kan jelas delegasinya terdebat. Jadi ngomong kiai kok melanggar hukumnya Allah. Jadi ku Muawiyah lah dikirimi delegasi di Ali. Paham, Arman? Terus dia aja gak apa-apa pede-pedenan. Lalu berarti ya, sampai Kapan-kapan. Iya, jadi jelas. Jadi masalah itu dikonfirmasi, ditabayun. Apa ya? Lho, kalau gentleman, Mas Ronaldo. Kalau riyen orang mengeluhkan rakyat, itu kalau gentleman ya. Sowan aku Pak Dirjen. Gentleman. Diskusi. Yo ngekek solusi tenan. Butuh kontrak pemain tak kontrakno. Gentleman. Orang gremeng tok rakyat saiki ngene ora kok zaman Bali itu sampai apa kan gremeng. Wong kowe sowan Pak Dirjen yo ono, sowan Mbak Yasin yo ono. Iki jangkal parani sowan. Lanang. Lho tenan Kang Mas, kula riyen sampean sowan ora tak jak ngaji, malah kowe tak parani tak kon ngaji. Karena saya itu Karmanto, kula baku. Nah aku ngaji karena gawean Ahmad bin berarti aku kalah mbek adat. Tapi nak aku ngaji karena amruwa, terpanggil karena perintah Pangeran. Kula marani. Lalu kula ora ngrasa utang jasa mbek sampean, aku atas sampean Allah ben bubar kula ora rugi. Itu wis iku swarga kula. Lho karena amruwa, karena berangkat saya karena amruwa kula. Ya, Lho enggak jeneng ngoten, sampean enggak apa-apa kan sowan kiai atas nama amruwa, itu sampean enggak perlu kecewa. Misalnya diperlakukan enggak terhormat, ya sampean enggak perlu kecewa. Aku karena amruwa. Ya tapi nek karena basaria, kono sinis. Waduh, tak suwani sebelah sini, kowe getun. Berarti kira karena amruwa, karena amruwa getune apa? Sampean nglakoni perintah apa? Wong nglakoni perintah Allah, ngambung tekel ora ngrasa ino, nggih mboten? Kowe nek salat tak sujud, ngambung tekel ngrasa ino ta? Mboten krana amruwa. Pemenang sowan Bayasin, masih ono bilele ora tersinggung, krana amruwa. Sampai ngamar. Nek amruwa. Gak apa-apa tenan, kali-kali praktekno. Ojo kecil sing kirim delegasi. Paling dijejer mulyane piro kirim delegasi. Mulyane piro nganti kirim delegasi gak sowan dhewe, malah ngamuk paling. Nah, sama jamu kok kecewa, berarti ora krono amruh. Krono amruh pede mawon. Delegasi ini Pangeran nanggung, gak tanggung tanggung. Mau hebat ini. Orang yang berangkat krono amruh itu ono hebat. Maksud hebat ini wibawa tenang, wibawa cara Allah, artinya kan nyaman. Orang ada kepentingan, Mas. Wong cara Allah kan menang. Krono amruh ini mah. Kulo nu sowan ki gede, iki cilik sampai satpam nyaman. Kulo misalnya ngaji di satpam, ya orang tahu ini, kulo ngaji atas nama amruh. Cek ngaji aku satpam, cek tukang zina, cek krono amruh. Orang merasa hina kan karena cara adat. Misalnya sampean dakwah ning satpam, kiai kok dakwah ning saja sampean tertanam betul krono amruh. Ini mungkar yang harus melakukan nahyu. Berhubung saya lakukan nahyu, nahyu ning sarkem, ya aku teko ning sarkem. Krono amruh, engko hinane ning gitu. Ora, mboten enten ben. Kaya aku mulang cara nuruti adat. Apa trimo di murid Ahmad iki ing desa. Ora elit ben. Nah, dadi murid putune Mbah Mun, cara akalan kan nonton. Tapi nek krono amruh kan sama saja. Mulang putune iki gede ya amruh. Mulang kiai cilik ngene iki ya nyaman kan? Mati ya. Nyaman, urip nyaman. Gak usah kroso ino. Jadi podo kerja kan ngoten, kerja ning bank ya amruh misalnya. Ngrumat lele ya amruh, nggih kethu ya. Amruh. Nyaman kabeh, ora ngono ngrasa ino. Ya maksudnya nak bank nek cara wong Islam di bank amalat sing jare sing ra bunga, bank padha wae. Padha golek rezeki ngono wae. Jadi jajal, jadi Sayyidina Ali itu pernah dikirim delegasi ke Muawiyah. Muawiyah tanya, "Ma hadza?" Artinya ini tradisi apa kok main delegasi segala? Terus Sayyidina Ali baca ayat ini. Ketika dua suami istri konflik, konfapasu hakaman ahli hakamam. Iki ku amrul umat yang Muawiyah. Iki urusan paham, ini urusan sistem pendidikan. Jadi kudune nak maskur janggal sistem pendidikan rukem atau sistem pendidikan rakyat ini amrul teko. Sowan ning Pak B, apa sowan juk bagian teko datang. Saya mewakili kelompok yang nggak punya pondok dan kelompok ini juga mayoritas nggak ada pondok, namun tiang tertentu. Jadi aku mohon kalau mewakili kelompok mayoritas. Jadi kan mewakili malah minoritas. Mergo umume wong mboten Gus sama Gus berarti sama sing minoritas itu itu. Wah, grogi diwale ngono, logikane diwale. Kan grogi, akhirnya belum diskusi. Apa masalahnya? Nah ini begini, ada masalah bersama. Jenengan nyelesaikan DN mboten saged, sami juga kula dhewean nggih mboten. Monggo kita pecah. Nah terus diskusi. Beres kan? Nanti kan ada solusi. Nah, solusinya itu misalnya Ahmadun ya dia mulang pondok iki, kalau sama mulang pondok Pak DN kurang gede, kan nyaman. Dia mulang nih, kan keren. Mertuamu yo bangga. Santri mantuku kontrak pondok kerapsan. Ini keren. Paham ya? Iyurida. Jadi ngutus utusan iku iyurida lamun ngersakno sapa dua zauj lan zauja islahan ing kebaikan. Iwafik mongko maringi taufik sapa Allah wa taala bainakuma. Nek wis ana kiriman delegasi iwafik mongko maringi taufik sapa Allah bainakuma antarane zauja. Masalah umat nggih ngoten, andekan ada saling hakaman nggih diparingi taufik. Jenengan kirim delegasi gak apa-apa. Inna wa satuna Allah kana ana sapa wa aliman khabir, alim terus bijak. Ya ora kemalim tok ya ono bijak gitu. Jelas. Saniki ruwe potongan men. Kados pondok Quran, kula nu ngrasakno tenan Mas Bur, kula nu pelaku. Kula niku nate derek teng Kudus taun napa pinten. Iki ngoten karo mantu, pondok Quran nemen oleh ra roh fikih. Jadi carane mbasuh najis sapa susah. Dan itu jadi keberadaannya Kiai Saroni, Kiai Sepuh. Kula kan sering sowan. Sampai kula kan derek mucang. Kula sane sowan Mbah Nawawi. Memang problemnya pondok Quran niku ning ilmu rusak, ilmu fikih. Nggih pondok fikih nggih ngoten, kodhok biasa. Beda rondo biasa, guyonane uraan. Bayangno dadi wong sugih melok mertua. Pondok-pondok fikih uraan tenan. Jadi bayangno urip melok mertua, melok. Dadi kan padha wae. Jadi tapi dengan kejanggalan ini kalau kita gentleman ya sowan paham tenan. Kula nate sowan Kiai Kudus, nate sowan Kiai Jogja. Jelas masalahnya jelas. Tapi kita kurang amruh. Loh, saat itu mereka nggak ngerti. Saya ini Gus Ba orang alim nggak ngerti. Tapi berhubung roh amruh itu hebat. Kurang amruh nggak bisa main syaratnya. Jadi karena berangkat dari amruh kalau mantu, kau nggak perlu khawatir engkau di sini sih dicueki di. Nah kurang amruh, wow, sama ngabuk tekel orang roso ino banyak krono. Amrullah, apa meneh trimo di sini siapa misalnya. Kan gak ono apa blas. Ya ora gelem blas, ora kepikiran zaman ron amrullah. Semari sampean kepikiran hadun nafsi ya. Sowan ra dikei mangan rugi. Padahal nelpon sik. Iku hadun nafsi, iku hadun nafsi. Karena krono amrullah kan pun. Kono Gus gede sangka Al Azhar, aku gak kalah gede nih, mati ini mayoritas. Kono Gus gede ngalim, kan minoritas kan umum Gus ngalim kan minoritas kan. Kita kan rapati ngalim, mayoritas kan juga rapati ngalim. Dialog ya. Ini tidak dialog. Nah, jadi ini mayoritas dialog sampai minoritas. Gak mirip-mirip. Gak minoritas. Gak mau praktek no. Agar kalau amruh insya Allah ya baik. Agar kalau ya baik ya kalau amruh. Wa'budu lan nyembah sira Allah ing Allah wala tusyriku bi syai'an lan aja nyekutokno sira bi lan apa syai'an ing babar bisa ing opo. Di kowe sowan yo krana amruh, ora usah sirik. Mergo nek krana wong jenenge sirik. Wa bil walidaini ihsanan api lan wong tuwa. Yo krana amruh. Tapi wong tua krana amruh enak karo mantan. Misale wong tua tetep ra hormat mbek kowe, tetep ra sayang yo ora rugi blas wong sampean ihsane krana amruh. Wa bidzil qurba lan kelawan kerabat ayat amal masakin wa jari qurba tangga sing parek wa jari junubi. Wa sahibi bil jambi lan sing duweni keparekan. Ai rafiq fi safarin. Jadi faktor kanca sing parek sama-sama dalam perjalanan. Ai rafiq si kanca fi safarin ing dalam perjalanan au sinaatin utawa ing dalam kerajinan, penggawean. Jadi kalau kanca kerja atau kanca lunga wakilah zaujah, sahibul jambi maknane zaujah. Wa ibni sabil dan ibnu sabil wong ning perjalanan. Ya, kula nanti takok santri, takok gajah mbek itu. Gus ibnu sabil kok perlu disaken lha piye? Lah saiki lungane go BMW. Jadi ibnu sabil. Adene lah nak lunga butuh mobil, selo, basiang. Maksudnya ibnu sabil terus pundi? Wong saiki lunga saiki go mobil. Jare Irmanto go SGX. Kok nyake iki? Ibnu sabil iki. Mlete-mlete ibnu sabil iki. Anak dalan. Ya berarti nak sing nggo mobil kan gampang mulai urung anak dalan. Sing anak dalan nganti akrab dalan itu mulai-mulai iku. Itu sampai kayak anak dalan kan mulai. Mulai. Anak sing nggo mobil setiap saat iso mulai iku berarti rong mati ibnu sabil. Mamalan perkara malakat yang miliki apa imankum. Inna wa satna wa la yusukura seneng sapa wa man ing wong kana kang ana sopan kalan sombong fakhuran terus sombong banget alan. Nyambungi alanas bima utia kan barang sing dikai sapa man. Alladzina rupane wong akeh quluna kang bakhili sapa alladzina. Wa ya'muruna nasa bil bukhli lan merintah manusa bil bukhli lan bakhil. Wa tumulan nutupi sapa akeh ma atahum wa ing barang kang maringi sapa wa min fadli sang anugerah Allah. Lan mereka melakukan kitman, yaitu termasuk bakhil, wong alim sing nglakoni kitman. Minat ilmi cek kitmanul ilmi wal mali lan kitman dunya, cek kitman ning ilmu, cek kitman ning dunya. Wa atatna lan nyediano ingsun lil kafirin maring pira-pira wong kafir azaban ing siksa muhinan kang ngina. Jadi bahwa ini kula rencana sederenge Idul Fitri ini kula khatam. Jadi kula boyong Muharram. Lah mungkin nak siap khatam berarti Syawal ngantos Muharram wis hadis mawon. Tapi misalnya boten khatam kita khatam Muharram. Tapi insyaallah kata khatam ini mun juz gangsal. Berkali guyon madun. Lan wa ma yakuni syaiton walladzina lan wong akeh yunfikuna kang infak sapa alladzina amwalahum ria'an nas krana diketokno manusa ngapike infak jumpa peres bae. Jadi infak anwal ria'an nas krana kepengin didelok manusa ay mura'ina lahum dadi ngetokno lagu maring nas wala yu'minu lan ora padha iman sapa anas billahi lan Allah ala bil yaumil akhir. Sing nglakonine apik ora faktor iman billah lan ora faktor bil yaumil akhir. Mau kalau gue diskusi mbek kiai tak faktore amruwa cek didelok wong cek ora nggih nyaman. Lah nek sampean saiki kan mboten kang lumpur. Antar pondok kirim delegasi, tapi kudu di forum. Ben mikire umat ya tak wong akeh iku padha wae iki jenenge murah nang. Iku kan rugi ya ngetokno ide-ide besar jebule ra ono sing delok. Lah iku yang murah nah ora bener. Iku jenenge wa yakuni setan wa qarina fasa qarina. Kancane setan. Wa ma Pamaran kali kaya ali ilmu amalu billah mau iman sapa akeh billahi wal yaumil akhir. Kaya apa apike, kaya apa indah andekan mereka iman billahi wal yaumil akhir. Iku mau infake, sedekahe, ilmune iku indah umpama atas nama Allah lan dina akhir. Wa anfaqu mimma razaqahum. Wa kana wa bihim alima. Inna wa satuna wa lazim ora ngani sapa miskola dzarratin ing sak miskole dzarrah. Jadi Allah Ta'ala itu gak nyiak-nyiakno meskipun amalem sithik banget. Tenan nyaman tenan. Misalnya Pak Mas Pur ora kiai, wis ora wong gede. Tapi miskola dzarrah ora bakal sia-siakno Pangeran. Ini wow Mas Pur, misalnya kita misalnya sowan Pak Jirjis, sowan Atabik. Apa sih susahnya sowan? Ya itu tadi kita bikin solusi. Rata-rata umat masih mencintai jenengan. Nah, ini begini, wonten kiai ngeten-ngeten. Kan ada miskola dzarrah meskipun setelah orang-orang besar itu kita tidak terlibat lagi, tapi Allah tetap ngitung betapa proses itu kita ikut terlibat. Biasa wae lah. Ya, pertama Gus Jofur pirsa Yogyo faktor Haji Rumanto Maftuh. Ambil Purnomo Kasidi. Iku meskipun miskola dzarrah, tapi iso wae pertama beliau ngerti tentang Yogyo karena itu. Padha iso wae Islam sing ning gone pertukangan faktor tri, Islam ning gone apa iki? Faktor Fuade. Islam sing kalangan roti faktor Mustafa. Iku meskipun miskola dzarrah tetap cara Allah dini nilai. Kan hanya angkuh kita tuh kepengen muslim sing sak muzadi. Lho nggih kan, maksud itu kan karena angkuh kita. Kita ngomong sosokan nek wis Abah Nawawi. Tapi sak wis kiai gede. Justru itu angkuh. Mestinya kita merasa soleh miskola dzarrah, merasa soleh. Kalau Allah wa may ya'mal miskola dzarratin khairan yarah. Jadi kalau nyaman saja, sowan Ahmadun, sowan Rumanto, kalau nyaman krono amro. Iki cilik iki gede aku ora roh. Wis anakku lho. Amro wah, kowe kan nyaman ya. Lho kula ora bedane blas. Kula sowan Atabik cek gede cek Ahmadun mboten ya ora ono rezeki, ya ora ono senenge, padha mawon. Mati rasa kula. Kula nunjuki mulai kancanan profesor sampai satpam ya mati rasa. Amro wah kan nyaman kan? Kan gak ngrasani kan padha mawon. Sing mari ngrasani sampean hadun nafsi kan. Sowan Bano keren gede. Soal kita mati keren. Lah ngono kurang ora inna wa lazimu miskola dzarrah, aku ini kurang miskola jabal ya, ame miskola lisil. Enggak apa-apa. Awal sederhana, tak dzarrah dihitung. Lah kowe dimarahi ukurane miskola fil sing tak gajah lagi. Nah, iku semari perkara kan iku. Sampai mertuane korban. Muni mantune badan kan gak keren, mantu bajine. Mereka kurang onto. Mereka kurang onto. Jadi menurut aku itu wombok kan ini. Wah, tak rasa nanti. Oh, jadi ngasih tobat itu tobat. Wa in taku umpama ana apa dzarrah iku hasanatan. Senajan to nak sak dzarrah nak iku hasanatan yudhoifha. Apa nikel-nikelno sapa? Wa ha ing dzarrah. Pulau fil tapi ora hasanah. Cara apa malah sak dzarrah. Atau dzarrah sing hasanah. Engko apa yudhoifha wa yu'ti min ladunhu ajran wa alam. Keput elek. Iya, aku.